dongen kepimen sih yo bawon. Wong kan wis janjian sing esuk kan ketemuan nang kebon kan dintene ora teka-teka. Pimen sih. Ya Allah ya Tini, sangin kesele. Aku miki kalaya turu, kok si tangi-tangi tani kepuyu. Ya dongen ngabari dhisik to yo bawon. Gedine nyong ora ngenteni kesuben no. Lah pangabari kepimen. Wong buru-buru nyekel HP nang sawah. Iya tak iya, tapi yang ngabari dhisik gedine nyong ngenteni nang kebon ora kesuben. Ya akhirnya mudun maning kok. Ya, saman meneh gawa panganan apa ora? Gawa ketak tinggal kan nang gubuk kebon kae. Durudu apa sih ngene Ibawon nganti ka suarane krungu njuk masjid. Kuwe Mbak Jonggrang, wong yo bawon janjian kemarin kebon dintene ora teka-teka panganan wis tak tinggal kae nang gubuk. Ya wis yuk, ana bareng yuk. Ana bareng. Pangan bareng wis. Enak ya, yo sing kesel tuh melu-melu mantok. Halo sobatku semuanya, dimanapun anda berada, salam sehat, mengobati lebih baik daripada. Boleh balik lagi konten. Ganggu basi bawon, aku lagi ngonten kok ke, gagal ke. Ibawon, ana lagi konten yang ganggu baik. Wis ngomong Balia. Pernah di sini nih. Pae pan manjat apa nari gubuk, pan mangan kowe sih yo bawon pas kerja nang nyong gubuk Oh, mangan yo. Aku pengen mangan heleh. Betul kan. Panterong warna kuning, panterong warna ungu. Oke. Gudeg maning. Gudeg maning. Apa maning gudeg yo, Lur? Yo wis bukan pan pada melu mangan ya yo mari gubuk pan manjat. Yo. Oke. Kowe mbak dombrek kowe baju gentok kowe kan men. Oh, serbu. Enak teman ya. Iya, dombrek. Anggono panganan ta di sini. Gideon. Wis ya pangane. Bu Srete, karo Mbak Nonong. Pangendi kowe mene mampir mangan oh dhisik sarapan. Boran. Lau-lau terong. Arep peluru bakso Mbak Lia. Gane kang lagi bancakan. Kayak sedep temen Mbak Lia. Iya Bos Rente buka jike bancakan kayak monggo lau jangan terong. Ya mene go rame-rame mene. Kerendel, Bu Nonong, ayo mampir mangan. Ya. Pada nawani sih. Terima kasih. Lau terong apa? Lau terong mantap sekali. Orang ditawani pimen, dong si mau nawani kok. Oh iya bener. Pengurit yang sing asah, asik aso, Lur. Tumben ngartinan. Nembe ora kumat ke Jepangan. Betul. Iya, ini coklat, ini sangan. Dipangan, Breng. Dipangan. Alias dibedok. Aku ngerti Mbak Nonong, apa menedek. Kudu kayak kowe maksudnya Mbak Dombreng. Diplok manang diplok. Kumat maning. Dombreng. Ya ngomong-ngomong, yo itu karo Yusiko sing ngendi ora katon. Aku lebih pesen banyu kan. Ya, endi Mbak Lia? Oh, sabar. Bar neng kene, Ya. langsung nang Yuitem karo nang Siko. Oh, ya wis, melu. Bener? Ya. Aku nggak bisa melu. Ya titip bae ya. Banyu nang Siko. Ya beneran ayo, mana barangnya gue pantasan banyu kok. Wis kudu diyo pindah. Ya. Ya dicoba kabeh. Ya, sapa ya. Ya hanya. Ayo, Brek. Betul.
Bu. Iya, masakan apa? Kesel. Kesel kena kopi bus. Hitam putih lian. Yang kok tak ada warung dhisik. Ya wes. Mas, kok kopi, Mas. Kopi. Ini ini sentek, Bu. Ya bisa entok, lo berhasil wingi utang ini wetem, kok gak bisa gelas tok. Ya wes, yang butuh kopi. Ya kok. Nah, tuh kopi. Udah duit ya menang bae, ora dijaluk. Caranya gue jaga HP ya, Bu. Kudu apa Kang Dawir? Beneran, mantu kopi. Sekalian sampean penjaluk kopi apa minumnya? Ah, kopi wet lu apa wes? Tahu krem. Apa maning? Mau kopi ini sih. Lah kuwi sih. Dasar mata bintang ke. Ya wis, kok masalah bukan luwih, aku kepribadian ke urusannya kowe. Mas kerjaan mana? Ya wes. Mau Alhamdulillah. Si mau kepipen lagi tuan rumah si mau. maksud sing mau balik ke sing mau apa nembedok. Ya alhamdulillah sedeng. Oh, Terus urusannya mikir duit riben karo ibu. ya wis lo anu ke kerjaan kayak bener talang ya lagi musim udan bocor maning. Oh sini banyunan. Ya Ya wes kok apa kasuk? ya senggange sampean kapan wis? Ya wes. Jadi Mas, kopinya lah kak. ini bisa nelak. Kamu baru pirang-pirang. Ya bung, baru nih kono lagi kulak deh, yang tutup. Nah, terus ke priben dia. Ya wis kene baju putih bae, ngirit. Ya juta kemana? Lah, ya duit be pan nggo bayar sekolah. Ya wes. Mana wes? Guna baju putih. Tenang banyak. Alhamdulillah. Ya wis, ini tak balik nih Cak. Wis beres sekian ya kowe engko kayak dikerjani. Lah kasih kopinya riben. Kopi-kopi apa banyu putih kok. Oh ya wes. Ya wes. Hati ya. Ya. Kan gue maring deh, Mas. Balik. Gimana bajang putih toh? Banyak tapi ngomong, karena tutup. Kan lu rumah nih ngomong ya. Ya wes lah. Mau balik ya minum. Tamat kerja tole. Ya wes. Assalamualaikum. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Mana aku jadi ketong? Ya. Ya, ya. Isiko. Apa keboran bae cangkeme? Salam tak apa? Doblong ruang. Aja mentang-mentang bos. Patakon, abe jare mau menek. Ya, tapi wis balik. Sis balik paling ndi? Ya murah ngerti potong ge. Ya lo kopi li lah kopi. Tapi baju putih balik, orang koyang. Ya sampai nunggu soket tutup kena banyune ayo Isiko. Ya pokok dese to, tak ngelu boyok kole. Khusus sore Isiko. Ya wis esuk dari sore to, si pada sebae. Keben cepet wong es pada gemboran. Isane tok mana arek banyunan. Los, mana lunga? Sing bos nyong, si kodor anak buahe. Anak walik ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bisa ngono bos, si cekel, abahe gurungen kopi. Kudu urusane nyong. Assalamualaikum.
aibe umum tamu ya Ki hormati dihargai sampean modho bae karo yo apa sampean sing modho Yu Hitam ngomongnya halus nemen ya. Kowe lagi ngotot, lagi ngotot. Oh, jebule Yu Hitam lagi kerang otot, udah lihat. Kerang otot kuping mepek-mepek buat dombreng. Oh, Yu Hitam kena kerang otot gara-gara mangan ayam blekok, Yu sih kok. Jare siapa? Mengenanya blekok. Gara-gara apa Yu sih kok? Gara-gara mangan bakpao. Bener ae, kayak bakpao. Emang mengapa sih Yu Hitam Yu sih kok bisa dapat guyu? Lagi ngotot.